Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi di channelnya Deni Isma Ois. Pemirsa, halo, selamat pagi. Yo, duh, pengen rasanya kayak enek nyowoni. Bari yo ngono. Bu, kupingku kayak enek apa jenenge? Enek orang-orang jere. Orang-orang kok iso mlebu ning jero kuping orang-orang ki gedhi aku ngono. Di esuk mah dikek banyu digerojoki pemirsa. Jare orang-orang paling kelebon semut, tapi nek semut grubuk-grubuk jare iki lorong. Paling ndiki kelebon banyu, terus takon ngekeki banyu neh, kok nek wis sabene grujuk ditokno, paling ku kelebon banyu aku ngono. Enggak, Bu, abene iki kaya orang-orang ya ning jerone kuping jare ngono. Orang-orang iki gedhi nek mlebu ning jero kuping ayo mati iki wong. Oke, selamat beraktivitas pemirsa bareng di Ferry sekolah. Dan ini seperti biasa Mbak Isma arep masak ya pemirsa. Cuma tumbas berambang. Berambang iki jare larang. Sekilo iki piro? 3,5 mbok 3 piro. Iki tumbas sing gedhe, nek sing gedhe ya nek regane pemirsa 4.000, nek sing cilik-cilik 3.000 3.500 ngono. Sakmene iki lho. 4.000 guys. Tapi ki gede berambangi Mbak Isma entek. Mbak Isma apa masak apa ya pemirsa. Kali ini ning kulkas yo jek enek iwak awe Mbak Puji. Dikei pas panen rene iwak ayam. Terus di enek wader pake mancing dingin untuk sop baskom. Ape didol kon nggo lawuh pakan dhewe terus akhirnya dikek kulkas mae gak sida didol ngono. Ndiki kok kon timbang akeh nggo mblenger dol mak dadi duwe nek payu. Gak oleh pakmu nggo lawas saidik-saidik dikek kulkas wader terus jek enek iwak kok bakjah kae. Beli sing 13.000 bumbu sakmene pemirsa. Jenenge mbok iwak apa ya, Bu? Lali aku. Pokoknya ngono kuwi sing tunggale dibakar ngono ku lho. Ape tak bakar ya mung sida-sida. Soale pirang-pirang dina gak masak pemirsa oleh oblok-oblok. Kae wis oleh konggone Mbak Widi kae. Dadi oblok-obloke sing konggone Mbah Ti terus oblok-oblok konggone Mbak Dian kuwi metis kan. Dadine yo awet yo nek Mbak Isma. Sego apa ngono ki tak kek ning jero kulkas dadine kaya apa karek ngenget ngono. Gak mbuahi sego. Selone yo tak karak, dikarak kuwi dipepe nek payu didol. Ayo masak pemirsa, ape mepes, pengen mepes ngono saiki. Wader. Aku pemek godhong ning mburi ya. Iku ki Mbak Isma. Kegiatane ben masak ae. Tak delokno ning kene pemirsa. Ki wader. Oh, iwak sing kemarin. Oh, gede. Oh, es batu. Ya ayam. Oh, kecil. Rasa tumis. Es. Wader. Tapi dulu saya tak pepesi guys. Wah, beklek sinar matahari.
Soker. Mek godhong pemirsane mburi. Godhong ning gone Mas Pur kok ge enek rawe-rawe tok. Mek sing kae lho kono. Ning ngarep ya enek nggone sapa kuwi? Pake Mbak Rini, tapi njaluk kene lah padha ae. Saithik ae tinggal mepes tok. Wis kali iki pengen bumbune. Lho iki wae, guys. Lho. Wae. Nang nggih piting. Iki ape tak racik godhonge. Enek lombok abang, guys. Enek lombok. Ini paling apa? Bumbune kemiri. Lombok, brambang, bawang diulek. Panas banter lombok itu garing, udah bosok. Saya saiki ya. Jadi bumbu ini sesuai selera, bisa diulek kena, diiris kena, diulek terus ditambahi irisan juga bisa ya, sesuai keinginan. Kita berimbing ulu ya malah ini sedep. Kita enak berimbing ulu, kita dondong juga bisa. Dondongnya kok erak nih. Enak anu dikei kunir ya bisa. Kunir. Ane tomat. Ini ya panggo. Ora enak kunci. Mak pede kunir, Mak. Ayo, garing. Lombok anake. Kunir bubuk ya ora duwe? Ya, kata wadul. Oke, kunir. Jarang tuku kunir nek ra kanggo, guys. Pepes. Ayamnya enaknya disoto nek ayamnya. Aku ya
iris juga. Jadi ki umune ulek ya wis sakmene ae. Loh, sampai pindang ya ora. Ini ora pakai kulkas banget iso. Bulunya ya entek, capek entek. Oh ini ada bubuk siap tali ini punir bubuk takut kita ulek. Bismillahirrahmanirrahim. Terus kita lanjut diulek terus dikei asem. Nanti asem pencut. Terus nanti tak ombai sik sedikit lombok irisan sedikit berembang neh iris. Laos dan seger, tapi nenek laosnya sedap guys. Kita cuci dulu. Oke. Laosnya irisi tomat, yo bisa nek banyu dhewe nek dikit tomat guys. Sesuai keinginan masing-masing. Mbak Isma cek diiris ya cek diulek.
lombok, tomat, brambang, ini guys, diulek ben rasanya meresepnya merata. Sini tak udah tomat lomboknya, soalnya pepes itu nih gak pedes, gak maglek. Pedes, gak kecut, gak asin, gak enak. Wis tanpa pakai bawang, tadi ngomongnya brambang. Soalnya sing sedep iki brambang, garis sedep. Nih, jangan pindah. Pindah ning baskom. Penyedap rasa ini. Ben resep ini guys. Tinggal kita buntel. Kita lanjut buntel terakhir nepes ki ribet ya pemirsa. Kita tes rasanya kurang apa. Wis kecut, asin, legi, pedes, cocok. Kurang gitu nih. Iso apik guys, koyo bakul pepes gak iso. Godhonge keras.
maklumno sik. Wis lanjut godhonge memang tak alumno soalnya padha aku koyo jeren siji gede cilik gede cilik gede cilik gede cilik pas nanti gede cilik gede cilik gede cilik enak lemes ora kaku bakul pepes ki yo kudu sabar ya guys ngene iki sabar nglimping Mas pepesnya 2 ini kok ciut-ciut jadi kita pakai gede cilik ben podo rata ini masak ya guys jadi wis ben masak kayak lontong pas nggo godhonge iki nek pepes ki wis ngiras karo lawuh wis mesisan lawuh wis mesisan ya gabuk ini kurang cilik gede Engko pertama didang dhisik pemirsa, didang lagi dibakar ning gone nanangan. Ini terakhir iki. Terakhir kayak cilik masuk sini loro kok. Masih jadi nang telung. Langsung cilik ini. Kadangnya ya sini kak. Masih ya guys. Soan. Kadangnya serenak. Bis. Sing mburi ya. Ini oke. Kurang siji piting kurang siji wis
kita kukus dulu 1 2 3 4 5, jadi 5 guys. Oke guys, sudah mateng pepes, tinggal dibakar. Bakarin yang nanangan guys, nanangan ini bertak umbah si panas. Wis kita tumpang nong ini, kita bakar. Bakarannya wis apa jenenge, pecah guys. Oke, ngono ae ki wis tahap terakhir sampai matang pemirsa. Mbak Isma pamit dhisik. Terima kasih sing wis like, comment, dan subscribe. Selalu support Mbak Deni, Mbak Isma ngeki saran semangat masukan. Sepurane nek klerune Mbak Isma tutur katane sing salah, sing kurang berkenan mohon maaf yang sebesar-besarnya. Mbak Isma pamit becik titik ala ketara dadi wong apik aja sampai nglarani wong liya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.